Kowe arep ngopo, Karna? Nuwun sewu Kanjeng Rama. Kula sampun tanding mawi dedamel wujudipun keris parandene timbang kalian Yayar Arjuna. Kula badhe mungkasi Bratayuda kanthi senjata pamungkas Jangga. Kumenapipun Yayar Arjuna ingkang tetep dados jatining lesan. Kosek Karna. Anggenmu mentang langkap sinartan warastra lungit yen ndak sawang saka pakusiran kene kuwi keduren. Kowe ora pener Jangga nanging keduren Karna. Mboten Kanjeng Rama. Menika sampun trep wonten jangganipun Yayar Arjuna keduren Karna. Kowe nggugu karo aku. Mripatku isih permana. Tetel lamun to lesanmu kuwi kleru. Kowe aja ngawur ngono kuwi ndak gawe wirange kusir. Mboten ngoten Kanjeng Rama. Menika sampun pas wonten jangganipun Yayar Arjuna keduren Rama. Paduka menika wonten mriki dados kusir ora kon ngandani karo aku. Ya kono wis tibakno kono. Cakut Trengginas trampil Nata Ndarawati nggenya ngusiri nenggih Senopati Pandhawa Raden Arjuna ya sang Dananjaya mulat klebating jemparing ingkang jepret saka kendhengi sang Basukarna mangkono tanggap ing sasmita Ratu Ndarawati sigra anggenjot Ponangrata sing kudune kena gulu parandene malah ngenani rikmanira sang Arjuna dadi brodol sak tekem. Janaka langkung prayogi kula aturi mejahi dhumateng ingkang rayi kemawon Koko Prabu. Tek tembungmu ngono. Kenging menapa jengandika genjot kreta Kyai Jaladara. Yen kreta ora tak genjot mudhun iki mengko janggamu tugel merga jemparingi Basukarna. Isih bejo kowe lagi kena lungsen rambutmu tegese rambut sing ana ing ngarep. Nggih nanging menika brodol sak tekem ing atase lanangi jagat lancuring Madyapada. Akeh wong wadon padha kedanan parandene rambut kula ngajeng malah ical. Botak to kowe? Lanangi jagate botak ora. Nggih kula wirang. Mila langkung prayogi tugel jangga kula tinimbang dipun wirang-wirangaken kados mekaten. Yen janggamu tugel kowe mati kula mboten wedi. Ning kowe kelingan apa ora? Wisnu ki binelah panitise marang Ratu Ndarawati kelawan Yayar Arjuna. Yen kowe mati aku ya melu mati. Ora kaya ngono kuwi. Sajroning Baratayuda menungsa ki diwenangake mbudidaya. Aku dadi kusir tak dadi kusir sing apik. Piye carane anggenku ngayomi kelawan Senopati? Nyatane kowe ora bisa mati. Pomo kena janggamu dening jemparingi Basukarna mesti sirna ki mau. Kudune kowe matur nuwun karo Kresna ora njur ngawur kaya ngono kuwi. Yen pancen kowe mutung kaya ngono kuwi, apa Bratayuda mandheg teka semene? Aku ning Bratayuda ki nglabuhi Pandhawa ning kene ora entuk apa-apa. Parandene sing dilabuhi mung mutungan kaya ngono kuwi.
Maaf Koko Prabu. Maaf piye ora? Nuwun pangapunten. Sok aja ngono kuwi. Wis ping pira to aku nyelametake karo urip kowe ping pira? Aja peh lawas njur njaluk menang dhewe kowe. Nggih nyuwun ngapunten sak mangke kula manut kalian jengandika. Kretane Ratu Ngawangga Jatisura ayo diuyak. Tak budidaya carane perang kaya ngene iki nganti biar padang kowe ora bakal menang karo Ratu Ngawangga. Kretamu Jatisura dioyak karo kretane Nata Ndarawati Kyai Jaladara. Oyak-oyakan nganti ripalungguhan iki aku ora nduga mana malah nyemplung ana ing embel, nyemplung ana endut kaya ngene satemah. Sawangen rodane kuwi ora ketok ora iso obah. Nyuwun pangapunten. Kula suwun Kanjeng Rama tetep jenak pinarak wonten sak nginggiling pakusiran. Menika mbebayani sanget. Kula mangke ingkang ngungkih sarana ngangkat roda menika supados medal saking embel utawi endut. Niki kuwi wajibane usir aku sing bakal ngangkat roda mboten. Menika mbebayani Kanjeng Rama. Kula aturi minggah wonten ing pakusiran. Ora bisa ayo diangkat bareng-bareng. Jengandika kedah minggah wonten pakusiran. Yen ra manut karo senopati tegesipun paduka nabrak aturane wong dadi senopati. Pang minggah wonten pakusiran. Wah, lha piye to, Karto? Yo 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 sing kok sawang apa Janaka? Kreta Jatisura mancep wonten ing embel mboten saged tebah. Usir Sang Rama Mandharaka pinarak wonten pakusiran. Ewadene Sang Senopati ngungkih sarana ngangkat wujudipun roda. Mumpung Kakangmu Ngawangga kae ora prayitna, lepasana jemparing. Menika nista tegesipun nyolong laku menika sanes jiwaning Senopati Koko Prabu. Yen kowe ora mateni ngangge cara ngene iki mokal kowe bisa ngasorake lan mateni Ratu Ngawangga. Tindakno. Jagat tungo-tungo paneng sapucak ing ukir
para bapak sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Sanoko Karno anakku ngalogo engku rawa Mugi rahayu ing sami pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh